anak-anak Simbok dimanapun kalian berada. Semoga kalian selalu dalam keadaan sehat dan dijauhkan dari wabah yang sedang melanda saat ini. Dan terima kasih selalu setia dengan channel Oma Simbok. Oh ya, pada kesempatan kali ini masih sama seperti video-video sebelumnya, tim Oma Simbok menyuguhkan video perjalanan ke tempat-tempat yang memiliki cerita sejarah. Dan episode kali ini, tim Oma Simbok melakukan perjalanan ke makam Ki Ageng Mangir. Lokasi makam Ki Ageng Mangir di Sorolaten, Kecamatan Godean, Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta. Ki Ageng Mangir adalah suami dari Ratna Pembayun, di mana Ratna Pembayun adalah putri dari Panembahan Senopati. Setelah tiba di lokasi, kami bertemu dengan Ibu Mina. Beliau cucu dari juru kunci makam Ki Ageng Mangir. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun ngapunten nggih mengke menawi bahasa kula campur bawur nggih. Wonten Jawine, wonten bahasa Indonesiane nggih, saestu kula nyuwun pangapunten. Kula wonten mriki namung mewakili kemawon, nami kula Ibu Mina, lajeng menika kakak kula Ibu Wagina, dadosipun kula ndampingi ingkang sepuh. Lajeng rumi niki kula namung mewakili mawon nggih, Mbak, Mas. Ingkang sepindah niku juru kuncinipun simbah kula. Lajeng simbah kula sampun seda kakung putri. Lajeng lumingsir wonten bapak kula. Bapak kula nggih sampun seda. Lajeng lumingsir wonten mama kula. Lah mama kula sampun sepuh. Ingkang nerasaken resik Mbak Yu kula ingkang dampingi kula ngaten. Boleh minta cerita sedikit di sini lokasinya? Oh ya, boleh aja tapi sebisanya saya dan setaunya saya ya Mbak ya, Mas. Kalau sini ikut sini dusun Sorolaten. Itu ikut wilayah Kelurahan Sidokarto, Kecamatan Godean, ya Kabupaten masih Sleman. Di sini makam nyuwun sewu nyuwun ngapunten, makam Ki Ageng Mangir. Lah itu makam Ki Ageng Mangir pertama kali yang menemukan itu Pak Warno yang semare di sebelah Ki Ageng Mangir. Nyuwun sewu kalih sik semare teng mriki mbok bilih mangke pertanyaan anggenipun kula jawab wonten kalepatan saestu kula nyuwun pangapunten kalian Ki Ageng Mangir ingkang semare wonten mriki lan sedaya simbah-simbah kang semare wonten mriki. Lah ingkang manggalaken sepindah niku Pak Warno. Dados juru kuncinipun simbah kula. Pak Warno dados sesepuh ingkang sepindah mriki. Nggih, juru kuncinipun simbah kula. Lah Pak Warno niku sebelum dibangun yang menemukan, setelah ditemukan baru dibangun. Dibangun itu sekitar tahun 72. Berarti ditemukan sebelum tahun 72 sekitar tahun 70-an itu ditemukan. Tapi belum dibangun loh Mbak. Lah dibangun baru tahun 72. Terus rumiyin nika makam pemakaman umum ya Bu? Kemungkinan Mbak, kula kan dereng lain nggih tahun niki dibangun nembe. Dadosipun nggih kemungkinan rumiyin niku nggih makam umum kula kinten. Lah selama diketemukan makam Ki Ageng Mangir niki terus enggak ada yang masuk dimakamkan di sini kecuali Pak Warno. Pak Warno karena yang menemukan dan dia ada yang bertanggung jawab bisa dimakamkan di sini. Kan ada dua toh Mbak di Kota Gede sama di sini toh? Iya. Ya kalau yang di Kota Gede kan setengah di luar, setengah di dalam itu. Tapi nyuwun sewu nyuwun ngapunten
banyak yang mengatakan asli di sini, tapi itu tergantung kemantapan manahipun piyambak-piyambak. Mboten saged memaksa nggih. Ziarah ke sini gimana nih? Oh, kalau saya pribadi ya Mbak ya, kalau ziarah itu yang saya utamakan mendoakan yang semare di sini kan ada ya Mangir itu kan yang pokok, tapi mendoakan. Kalau udah mendoakan itu baru lain-lain, tapi jangan salah kaprah, semua itu cuma untuk lantaran aja. Yang penting kan jadinya mendoakan gitu. Kalau saya pribadi loh Mbak, tapi kan saya nggak nanyain satu-satu nama, jadi nggak tahu keperluannya apa, itu nggak tahu. Cuman kalau saya pribadi ya utama itu mendoakan. Kalau untuk waktu ziarahnya Bu, dari jam berapa? Kalau di sini ya Mbak, sifatnya kan umum, siapapun boleh, yang penting tidak mengganggu satu sama yang lain, saling menghargai. Itu mau pangkat, itu mau, di sini sama, nggak ada perbedaan apa-apa. Cuman kalau peraturan itu kan nggak dicantumkan Mbak. Sini kan sifatnya sederhana dan tidak boleh ditonjol-tonjolkan. Jadi makam juga sederhana, peraturan juga kita sendiri harus tahu. Oh, peraturan kalau di makam menerapkan diri sendiri. Kalau begini pas enggak? Nah, kita kan bisa menilai sendiri. Kalau peraturan yang utama itu ya lebih dari 3 hari 3 malam itu harus lapor sama Pak Duku. Kalau dulu waktu belum corona gini ya Mas Mbak, itu 3 hari 3 malam saya minta KTP, cukup yang meminta saya, nanti saya laporan ke Pak Duku. Kalau sekarang peziarahnya yang datang ke tempat Pak Duku, jadi sampai berapa hari itu boleh, cuman ada laporan gitu, karena ya keadaan kayak gini toh Mas Mbak gitu, saling menjaga dan mengikuti peraturan pemerintah gitu, jadi semua kan diikuti biar nyaman. Pengelolaan sini berarti dari pemerintah enggak? Pemerintah enggak ada Mbak. Di sini dari orang-orang yang peduli aja. Kayak seperti saya gitu, ada yang mencarikan untuk kancingan gitu kasarnya. Tapi saya itu kan cuma naluri aja dari simbah-simbah dulu. Jadi di sini itu saya juga prihatin. Jadi itu untuk saya pribadi. Gitu aja, nunggu tetesnya embun kalau orang Jawa gitu. Saya mau tanya, ingkang menawi saged dijelasaken menawi ingkang makam sing wonten mriku sinten mawon, kaliyan sing ingkang wonten mlebet niku sinten, kaliyan sing wonten Jawi niki sinten? Nyuwun ngapunten nggih Mbak, menawi ingkang mlebet niku jelas Ki Ageng Mangir nggih. Lajeng ingkang sebelahipun Pak Warna kala wau kaliyan Bu Warna ingkang manggihaken makam Ki Ageng Mangir saderengipun dipun bangun. Lajeng menawi ingkang ngajeng niki ingkang siji miring niku nyuwun ngapunten kawit suwargi simbah kula menawi wonten ingkang nyuwun prisa mboten mangertos. Dadosipun kula nggih mboten mangertos ngoten. Menawi menika tasih trah celak niki mawon. Dusun Kajuran niku lajeng menika nggodhean niku lurah-lurah. Wingking niki namung niku nggih mung ngalih kula pribadi nggih kepercayaan niku kan manahipun kembali manahipun piyambak-piyambak kala wau nggih Mas Mbak niku wonten makamipun Eyang Baru Klinting. Wonten wingking. Dados menawi kalih makamipun Ki Ageng Mangir sak wilanipun wonten Jawi Beteng nggih. Niku Eyang Baru Klinting. Eyang Baru Klinting niku dadosnya untuk 2 nama Mbak, itu Mbak saya sendiri juga enggak begitu jelas ya Mbak ya. Itu kan untuk 2 nama Mbak, Tumbak sama yang satunya tuh nama pamannya apa gimana gitu Mbak. Tapi yang jelas kan untuk nama kalian ya. Kan terkenal tuh Mbak. Mbak yang Baru Klinting gitu. Nah, ziarah teng mriki kathah nggih Bu? Kathah.
saking luar Jawa kathah, saking istana kepresidenan pusat mawon wonten kathah nggih. Kembali ka niku wae Mbak kemantepan manahipun piyambak-piyambak. Menawi kratonipun kan wonten sandhakanipun Mbak pasangan menika menawi wulan ruwah kalih sura niku rutin saking mriku sami tindak mriki. Menawi kala wingi kantenan kawontenan nembe ngoten iki dados namung perwakilan. Biasanipun wonten Pak Dukuh, lajeng Pak Lurah, Pak Karek, saking mangir nika kratonipun nika mangke mriki kula ngaturi Pak Dukuh. Niku sampun program rutin Mbak niku. Mriki ingkang anu niku sifatipun umum Mbak kagem sinten mawon angsa teng mriki sami. Umpami pangkat pun lepas sami mawon. Kakak saking luar Jawa niku kathah. Terus Ambon wonten. Saking Palembang, Pekanbaru. Kathah, Mbak. Paling kathah menawi trahipun saking Kebumen. Niku paling kathah saking Kebumen. Kabupaten. Nggih, sing Kabupaten. Ibu menika kan wonten tulisan Cipta Rasa terus sampai kala wonten nggih wonten tulisan apa ya? Cipta Dadi. Cipta Dadi menika aksosipun apa nggih Bu? Nggih niku nganu nggih Mbak, kula mboten saged pastinipun niku napa, namung Cipta Rasa niku kan pun nyiptakaken rasa to Mbak. Lah mengke menawi mlebet sampun dugi Cipta Dadi. Mengke niku kula kinten nggih ndadosaken raos ingkang sae ngoten kemawon simpelipun. Bila anggenipun kula nanggapi wonten kalepatan saestu kula nyuwun pangapunten niki namung tuker pengalaman kemawon generasi nggih. Nggih, sami-sami lho. Nggih. Nganu napa dadaan. Nggih, kula nggih semanten ugi sesaged kula namung ngoten niku Mbak niku namung nerasken mawon tuker pengalaman.